kembali bareng Zelinda. Juga ada Mam Production. Cerita sing paling warani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe lara wong tuwa kaya tapi ra ono endi kasih sayangi sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalan ora ono sing
kalian rekan Budat Singadara.